Saking Sukaraja dewek sing paling eman Bapak Ali Soten sedulur kang paling sayang beli kelingan kenang apa-apae kelingan kenang belane kelingan mah Bapak Ali saking Sukaraja kelingan mah kenang belane Bapak Ali saking Sukaraja paling eman sareng Mama Bumi Lea Kedik Mama Bumi Lea Kedik yen eman katon eman den sayang katon Kang, kula rasakan bingung. Selawase jaga ning pesisir Laut Kidul. Pribasane gede uwite cilik ning uwoe. Pangane kita kikang wis arep nipis. Pripun langkah selanjutnya panjenengan Mas Odi sareng Nokiput Kardi kabeh prajurit Pantai Selatan wis pada kumpul Rai sampun wis sehat Rai paribasane kita sumpah prajurit cilik yang lara gedene ning pati yen maju katon dadane sesampun yen mundur katon Mama Bumi Lelea Mama Bumi Lelea Mama Bumi Lelea matur sampean aja buru-buru bakal wong buru-buru kembangin tiwas alon-alon asar kelakon senajan jagat esuk wong demi tugas Rai memang bener ucapannya panjenengan Kang tapi kula iki kuatir jaga tumbak Kiai Pleret iki kan ana sing duwe jare keman jare sayang Mama Bumi Lea Mama Bumi Lelea sampun lali suatu saat wong Mataram pasti ngalap ning tumbak Kiai Pleret kita bangsa siluman hajat cilikati Rai bakas siluman benang lara priwajib mati Rai bakas sampean memakam kenen ki ngelemahaken kabeh prajurit saking Pantai Selatan sareng Bapak Ali saking Sukaraja Bapak Ali sing Sukaraja sing Kisanak alat dikit tumindak mau kisanak lo rupane anak tumandangnya sinatri Rai mire jambu wanas pelipanan wis lawas mah olah kelingan Profesor Haji Sarji
Pamane sing Jakarta jare kaeman jare sayang Profesor Haji Sarji Mimi Haja Marni sing Jakarta Sinatria sing di lanana perlu apa tekaning pantai selatan. Rupane pesisir pantai selatan. Iya. Pesisir laut kidul wis dijaga ketat. Tentune wis duwe perasaan yen be pasukan sing Mataram bakal teka. Kenalaken gesanak. Eling-eling mangkaling rumikan ibu mingalam rumikan ibu mingalam Mama bumi leanga sareng Bapak Ali Geding saking Sukaraja Profesor Haji Sarji sareng Profesor Haji Sarji sampun Kaburwana marang saliramu kabeh. Ya. Isun Adipati Pandanalas lan sakabeh prajurit Mataram sing tentune tekaning tempat iki tepate ning pesisir laut kidul ya tentune gawa sawijining tujuan. Tujuan apa? Tinggal ngomong terang-terangan karo isun. Terus terang tujuan isun ngemban amanah lan perintah saking Gusti Sultan Mataram yen bae isun lan sakabeh prajurit iki arep ngalap tombak Kiai Pleret. Oh, Kidel kin sing diarani arep ngalap tombak Kiai Pleret. Mau gak kang kula kudau ngomong. Mung bae sirama ngomongnya salah kan arek. Priukur kang. Sebenarnya ku cilik woe. Cilik wite gede woe. Maklum sing diarani siluman. Wong ora sekolah. Sinatria. Iya isun. Arep ngalap pusaka Kiai Pleret. Iya. Kin mengkenen. Jare kita mah supaya aja ribut, supaya damai. Priwin lamun tek sewa. Oh, setahun 2 miliar. Maksudnya sampean anane tombak si Pleret arep disewa kon. Iya, karena apa? Masyarakat siluman bahasa sing laut kidul masih pengen kedodokan pusaka Kiai Pleret. Lamun isun keberatan Iya. kudu dipriwekaken. Dituku kang. Lamun boleh disewa. keberatan dibayari regane pira lan regane jaluk pirang miliar tak bayari. Oh, Kin mengkenen kisanak. Ya. Ampura sadurunge isun jare dewek mah kira-kira banyune bening iwake kengi. Dadi ora arep nganggo kekerasan lung tulung singarane tombak atau berdama pusaka ning sawijining negeri tentunya merupakan anggawa sawijining harkat lan martabat. Ilange pusaka berdama pusaka si Pleret tentunya berkaitan kelawan marwah lan wibawane keraton Kesultanan Mataram. berarti sampean maksa ya. Maksa Sampean bakal maksa mutu bisa ngelangkai mayat-mayat sing laut kidul. sapisan maning isun ngomong Iya. lung tulung aja nutugui krodane amarah bok menawa awak raga sing bakal ketempuan. Alam dening saliramu tetep ngalang-alangi niscaya isun lan sakabeh para prajurit Mataram arep tek candak pembadane saliramu. Oh, wis nyiapaken tenagane konon. Iya, Harap jaluk apa wong Mataram? jaluk apa bae tek turuti mangsa burunga. Isun beserta segenap prajurit Mataram ora bakal tinggal gelanggang colong pelayu anggone ngrebut sawijining berdama pusaka tombak Kiai Pleret. Kian mengkenen Iya, sesuai karo pakaian kelambi abang tek jaluk kelambi abang. prayogani. Ayo bakal bener-bener satya diadu kewanian kesaktian. Ayo para prajurit aja ngangluk kangelan lan aja nganggu pegel.
Gaden sebagai penjaga laut itu yen sira gawe ya aja watir. ayo dihadapi wong-wong Mataram Rai ayo rupane Bapak Ali Cuk, kok, cuk, kok, cuk, kok, cuk. Wah. Matane sapa bae Sapa maning? arane wonge ayu rupane pantes bisa ngomong Cut. Cut. Aduh. Mama Bumi Lea Simbak ngangel dadi jodohne Sapa maju Sapa maning? sing ora pangada kedanangan ni bocah waduh awet cuk sinembe Cuk, umur cuk wey maju Wahai para siluman, pada selatan, tarik mundur, mundur. Kalas Yud Borean Bapak Ali Sukaraja Lambene Abang Mama Bumi Lea Menger